Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Dumateng para bapak ibu jamaah Jumat ingkang berbahagia, alhamdulillah wonten ing kesempatan menika kita tasik dipun paringi sehat wal afiat saged ngelampahi salat Jumat sekaligus tholabul ilmi. Mugi-mugi anggen kita obah urip niat kanthi ikhlas niki saged damel titikan wonten ing gesang sak badanipun pejamang ke Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu ingkang kula muliaken, kita nerusaken keterangan niki nerangno masalah nafsu. Nafsu wonten nafsu mutmainnah, wonten nafsu lawamah sak piturute niku ingkang biasanipun keterangannya tidak dikaitkan dengan keterangan masalah tobat. Tapi ini berkaitan dengan masalah tobat. Kranten menapa? Kranten pancen nggih kula panjenengan sami niki keseharian ini kan wajib tobat. Kemudian keadaan kita tobat setiap hari ini, kemudian ada yang balik neh ngelakoni dosa neh, eneng sing iso kenceng terus. Lah niku lho maksudnya. Jadi wonten sing nerangno nafsu mutmainnah, nafsu lawamah, nafsu amarah niku diterangkan berdiri sendiri. Wonten sing dikaitkan kalian tobat. Nggih, pancene nggih keadaan kita niku ngoten. Cuma pancen tobat niku wonten sing napa nggih istilahe ketok welo-welo ngoten lho, ketok welo-welo niku maksudnya kula sampean niki mengebar medugal. Ngoten nggih. Nggih, wedokan nggih ngombe arak nggih. Napa mawon nggih ora tau salat, ora tau puasa Ramadan terus mari peletes terus njungkung ibadah. Lah niku kan tobat sing model nggih ngoten niku sing ketok sing dilem kalih Gusti Allah. Lah kula sampeyan niki keseharian niki nggih wajib tobat. Lah sok lae sedosa cilik bendina ya dilakoni. Ngoten salat ya ora patek khusyuk iling donya. Kadang-kadang sholat ya mikir bantah-bantahan mbek wong. Niki kan nggih wajib tobat ngoten. Jadi sehingga niki mangke kita kaitaken keterangan kalian napa niku. Keterangan masalah nafsu mutmainnah, nafsu lawamah, nafsu amarah dan lain sebagainya niku. Napa niku a'udzu billahi minasyaitonir rajim. I'lam anna taibin fit taubati ala arba'i tobaqatin at-tobaqatul ula ayatu bal asi wa yastaqima ala taubati ila akhir umrihi fayatadaraku ma farrata min amdihi wa la yahtusu nafsuhu bil audi ila dzunubi illa zillat allati la layam faku al-basharu anha fil adat mahma lam yakun fi rubatin nubuah. Kulo sampean niki sak niki niat tobat nobati nggih dosa-dosa sengkik ngoten mawon gampangane. Niki nek sing tingkatan sing dhuwur niki langsung leren dosa-dosa sing gede-gede. Upamane mengenek dagang niku kok nek nimbang gak jujur,
umpamane nek naker gak jujur, umpamane yo gabung duwe wong yo anjene yo ora bali. Niki leren total. Artinya kita sekarang berbuat jujur, berbuat wis pokoke kenceng. Nah. Lan kita niki ati kita wis gak pengin nglakoni dosa niku maksude cara ditawani dosa ngoten, ditawani kaya penggawean sing keneh ngoten, kaya ditawani sego eneng lawoe tapi nonjrone eneng upase eneng racune tapi wong-wong ya gak roh. Dispun di ati kita niki gak nyender blas ngoten. Niki jenenge nafsul mutmainnah, wis anteng isan. Tapi niki mawon kita sik nggih muga-muga terus sampai mati ngoten. Dados umpama kula sampai niki riyin niki nggih. Nggih ndugal nggih. Dagang yo mbliduki wong, yo nyatut duweke wong. Yo wis nimbang yo ora jujur. Nggih, naker yo ora jujur. Nyeladur nggih. Pokoknya dosa-dosa besar itu kita lakukan. Tapi saiki leren total. Bahkan umpama kita niku dijak ngono neh, niku kaya dijak mangan eneng sego enak, eneng lawoe, tapi jerone eneng racune, eneng upase. Dispun di ati kita niki gak nyender blas. Ngoten, gak sender blas. Gak pengin blas. Ngoten. Sebabnya kita niku yakin nek nang jerone sego niku enten upase utawa enten racune niku, ngoten. Niku ati sing kaya ngoten niku ditawani dosa rasane kaya ditawani mangan sego ning racune. Ati sing kaya ngoten niku ati sing wis mutmainnah. Nafsu mutmainnah. Mulai niki ngantos berjalan terus beberapa tahun lan nggih tasik ndonga muga-muga keadaan ngene iki sampai mati. Umpama mengeyo ya wedoan mengge yo ngombe arak mengge yo beso yen joget saiki dijak niku blas gak sender rasane kaya ditawani banyu es sak gelas enak tapi jerone ditatasi racun blas gak sender ngaten niki tingkatan sing pertama. Nah, niki sing didhawuhna Kanjeng Nabi sabaqal mufarriduna almustahtaruna bi dzikrillahi taala wa du'a adzikru anhum auzaruhum fawaratu alqiyamata khifafa. Wong sing kaya ngene iki sumben panggone akhirat niku mlebu swarga niku enteng gak dieron-eroni karo perkara-perkara sing ngeron-ngeroni ngoten. Dadi iso nyalip wong akeh ngoten. Senengane wong sing ngene iki zikir marang Allah terus ngoten. Mboten wis ora patek seneng rupa-rupa ngoten.